Cantik lu tuh, Don. Ya ampun, bidadari turun dari anu Dalan Anyar. Kayangan sing tak gandrenge nggih, Mas. Gandrung. Roman niku lho. Nggih, gandrung kok gandrenge bacok ngawure. Pelok, Pak. Pedeh. Nggih. Wis pelok. Pamintaku diparani wong ayu kowe njupuk apa lho nduk piyu ah lah kok nganggo cet parfum kok cet pisan lha ku modele kaya semprot cet parfum biar wangi itu kene wong ayu lagi lho. Pamintaku ni masih do hasil hato truntung. Piyo masalah. Kuwi jane apa? Iso gombale diujone lho. Ini tokol kaya niki wau wonten sinden sing susune mlumpuk ya iki. Sinden susune tendang bentor. Iya iya. Nesu lho. Mayah lho mayah. Gampang menesu tok. Ora oleh nesu sinden nesu mati. Lah mbok lone sinden susune mlumpuk sapa sing ora nesu? Lah tendang bentor iso mlumpuk rene. Terus hato truntut tansa leh reruntungan nyapa kok irungmu mbok ngenek-ngenek nih nyapa ini aku ki wong dudu WC lho melambung minti-minti masalah mau ngine ki lho wong ayu ki feminim wong feminim Mas Jan. Kok terus eta? Yu bayangane ning kene Yu. Terkira iso atret. Mundur, terus. Polpir, terus pir. Apa ya enak sidene dipadat ning truk. Lah modele kaya tronton. Op. Benyo. Napa? Wah satu wah. Terus nih, bawane. Sing sarino sak mengine. Cimane wong atimu wong ayu dirayu-rayu datang kinggang sarambut lamun wong edan kowe kok sesuai tak soki ceret. Napa dari orangnya apa mau bengak bukan cerah-cerah ini hewan apa sih? Hewan gamu iki kompor kok hewan bisa jerit-jerit aku takut dedek takut oh takut. Ya ampun dek mano takut jangan mendekat ini bajing iya nek iki bajing kaya asu hei maksudnya piantun ini padaan ini terus asu gitu ya ampun sindir padaan ini asu marah nih aku ini lo su hei gue kurang ajar mau sindir padaan ini mau macak lewat subuh ramah matamu yang itu berasa syukur ya sik toh sindir kapunten mas ini mikir kok ini aja mas oh mikir kurang apa bass triple high bass 1 2 nah wes oh nah omong ayo ngentikan omong apa lho lanang anu ketake mikmu nduk oh mikir rada error nah ya iki lho mas oh siki pas mosok iya mas
Halo, halo. Nek sing kuwi. Tes. Halo, Teh. Mosok guru-guru mic. Nuwun sewu, Bapak Ibu. Mosok to? Mosok guru-guru mic. Mosok to? Ya ampun. Iya. Iya iki ya iki. Sangkek roh iki dalange diterakan sugeng dalu Mas Akbar. Sugeng dalu Dedek Manuk. Piye pun kabare alhamdulillah. Ya ampun, ya Allah. Wujuk ya ampun, apa enak wong salaman cetakan nek ditarik lho. Oh berarti kurang rono. Eh, lah alah hati-hati. Aku kok di perjagaanku direnggut. Alah alah, wong ya wis ra Joko ae lho. Hei. Pecah edan. Lah iki jenenge Akbar to kok mosok Joko? Oh iya bener. Oh iya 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 iya. Iya kok iya. Wah, kowe kok wedi karo kenekan. Ngapa wong padha lanange lho, Mas. Hei. Ora apa-apa biasa. Ya biasa. Terus pundi kabare? Alhamdulillah sae Mas Akbar, panjenengan pripun kabare? Yo alhamdulillah pangestumu sehat ta, yo. Alhamdulillah. Pak Om bidal mriki jam pinten? Kula mau bidal jam mriki jam sekawan. Eh sampun dahar ta sampun dahar? Sampun, mau kali bulurah pun disukani dahar. Oh nggih, heeh, kali bulurah. Alhamdulillah enak kok dahar. Ngapa? Ini jalan ngapa ya Riki kok ya? Pakune metu tak dilep nih. Paku apa tuh nyok? Paku. Masa mau itu enek pakune? Kok enek pakune gubet buri? Eh, wingono dasi bocah. Dasi bocah. Jangan ngono nyok, aku ki meteng nyok. Lho, lu meteng apa? Aku ki bar karo Mas Akbar ni meteng lo demben nyok. Terus? Aku tanggapan demben kalau nyok. Terus? Aku ngerangkul Mas Akbar. Eh? Aku meteng nyok. Mosok ngangkul ngono tok meteng. Yo terjadi kejadian luar biasa. Yo tak terduga lah. Aku langsung mulai to nyok. Teko maki metengku mules. Nangis karo nangis sok gitu. Masa tahu es kiki jari dokternya kena benda tumpul lo. Iya nyuwun sewu niki kula genahne teng Mas Dalang dek nika kan USG. Lah terus leh ngendikan dokter niku ngeten. Nggih selamat Mbak Manoharan jenengan badhe lahiran niku anake ndase wis metu. Oh ya syukur. Ya anak kuwi. Aku duwe anak karo Mas Akbar. Iya. Ndase tok gek metu. Tak USG nyu. Tapi anakku cacat nyu. Lho sebabe? Cacat. Cacate piye? Cacate apa? Lah umume bocah ana kene di USG lah bocah lah sirahe rambutnya yang sirah rambutnya yang sirah nanti rambutnya yang gulunya maksudnya rambutnya yang gulu no. Tenangnya bocahnya cacat no. Rambutnya yang tipis mau rewok no. Ya beriwuk ngono kaya bapaknya persis so. Bocah edan tenang lho tenang mas lambennya yang sirah lho mas hei gua bocah dalan anyar. Sowan wonten ngadi pira Mbak Yu? Injih ngaturaken matur sembah nuwun. Ibu lurah nggih. Ibu lurah. Asmane sinten? Bukar Supi. Matur sembah nuwun. Alhamdulillah ya Allah gelange anyar. Hei. Mesti kok iso mbok sawang teko gelange. Teko kene celerat ngono lho Mas. Ya priyayi kok. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Mugi-mugi panjenengan pinaringan sehat. Panjang yuswanipun. Tutuk asale momong sedaya warga masyarakat ngadi pira. Nggih, ngene nduk ngene. Suatu kebanggaan bagi kita teman-teman Asta Brata apabila beliau berkenan naik ke atas panggung. Sakniki napa benjing? Eh, dawuh. Yo saiki kok bayangane wis bayangan gandeng gendeng. Sidel gendeng. Lho coraku nesu ngono kuwi nesu aku. Ora nesu Mas, aku saiki sabar. Sajake ngandut putrane jenengan ki lho. Alah, alah. Lah nyapa carane aku mau meteng karo Mas Akbar iki kok. Lho yo mungkin meteng. Lho jenenge kejadian luar biasa. Lah iya. Eh bar pentas sak selake ning anu debok-debok lho ya. Ayo. Mas begengke kok piye Mas? Monggo Ibu, S1 kan bisa kan cekar sake papan paling ya. Tubuh jiwa tening sasono budi. Tepuk tangannya kagem ibu lurah. Oke. Sasono matur iki purpunjo ing kersane para pimpinan biasa. Tapi jika kalian kadang-kadang kawula Asta Brata. Ini kami jelasakan terlalu tajam dan master. Kita ngasih tau ibu dan calon berikan dulu di thank you.
Kulo kok sareng nyuwun sewu buluran napa badhe guwak batang? Meki ki ora roh. Lah apa? Anake bulurah. Alah, alah ora mungkin. Bulurah piantone cantik kayak modelmu kaya diesel. Dulur lanang. Oh, dulur lanang. Oh, berarti ya. Ngene lho, Pak. Kayak kan dulure lanang to, Pak. Anu, bulurah. Nek macak gelungan ki dulur wedok. Oh, nggih. Sok dulur lanang kok. Wedok kok metu gentone. Lah iso sore soke. Kayak jambe sinigar. Nah, sitok sigar sitok dawa ngono. Ditangleti Bu Lurah. Ki Bu Lurah sugeng dalu. Sugeng dalu uci. Ngaturaken matur sembah nuwun. Sami-sami. Alhamdulillah, pripun monggo badhe ngaturaken napa kagem masyarakat. Nah, sepatah dua patah kata. Suasana pada malam hari ini monggo Bu. Sampun kuatah ya, Mang. Oh, sampun kuatah. Nggih, matur suwun sanget nggih. Alhamdulillah niki penontonnya luar biasa. Luar biasa. Okay. Antusias masyarakat mriki jos Bu Lurah, ora sandadak dikongkon kabeh padha madhep rene lho. Nuwun sewu Bu Lurah. Wah, wonten sing madhep mriku bapak-bapak nika nguyuh. Bucah edan. Kok obat abit ning ngene, Mas. Kowe iki kok ya ngematne to, Bu. Gitu lho. Lha kuwi nek bocah nyakot mboke, wumi. Njaluk kok piye? Ora, mboten, Bu. Langsung dilebokke. Sampai penasaran, Mbak. Oh, ngaten penasaran. Mbak apa Mas to? Menika wedok. Bapak. Oh, nggih, Mbak nggih. Sampai menika. Mau warga, Bu. Bintang tamune kok terus Mbak Manohara. Jadi piantonnya, wayu. Rungok no kuping muruk no. Paling bulurah lagi lah. Wayu kayak ngono. Wayu nih kayak. Wayu. Bahasane yo. Badannya luar biasa nggih. Nggih. Nggih kaya jenset. Niku ngecim, ngecim. Ngecim. Nggih. Sampun sakuru-kuru kaya kados sinden niki mengke darani ngenes. Iya. Subur lah modelmu. Niki gara-gara kabeh, Bu. Kabeh apa kowe iki? Aku iki isane lemu iki gara-gara kabeh, Mas. Kabeh apa? Piye ya perawananku kaya cah cilik-cilik iki lho, kok bocah-bocah iki. Sajoke dirubuh wae mendem iki malah kaya ngene iki aku. Kowe iki sinden apa? Kok tambul jane. Trai wakire ya, Mas. Bu, kata seperti Bu. Mangga Bu. Pripun sedaya Mbak Manohara pripun piantone? Sain. Sek. Cakep nopo manis? Cakep iki, Mbak. Cakep iki lanang. Cakep iki lanang lho. Ora apa-apa, penting kula mengke nganu omah-omah mriki angsal mboten. Oh, pareng silakan. Kula jenengan padusno dudu elek-elekan, Bu. Sampun to. Enten iki dodo, walung depan niku nyuwun sewu. Han, sinten? Nek aku sing duwe dudane ya ora oleh. Sik tau meneng to, Nyu? Nggih. Asmane sinten? Rian-rian kuatah, Mbak. Oh mriki dudane kathah. Aduh. Monggo ya, kok. Setunggal mawon kok. Kabeh njaluk piye to? Kabeh njaluk karo sampean piye? Njaluk ya diparingi mau sedekah kok ya. Heh. Lho, bocah edan. Sedekah kuwi ora kudu dhuwit, Mas. Ngono lho. Sedekah kuwi ngewahi kesenengan wong kuwi ya termasuk sedekah. Lagi ngoten to, Bu? Sing penting ikhlas. Nah, ikhlas tuh nomor 1. Nah, makane bocah Bocah kita mau sinden-sinden gitu. Iya, iya. Mau ngecek nom nek sedekah nduk sing ngono. Bocah edan. Ora duwe dhuwit sak duwemu. Heh. Besok nek tuwek mati dipangan rayap e mati. Tak tapok kowe. Tua kok kowe kok. Ya maksud sedekah tenaga. Oh, menghibur masyarakat nyanyi. Nah. Ya. Tuh. Ngersakaken apa, Bu? Ngersakaken lagu napa, Ibu? Bukan sakit nyanyi kok. Oh, kesane wakil mawon. Nah, napa? Request napa? Napa sekedarnya kok tapi diwarahi ya. Ya, nah, diwarahi wong wonten to, Mas. Tapi kula ngawasne pun Napa lho, Bu? Napa lho, Bu? Kok gila ampane. Tenan duwene rai nggih niki yo. Lah nggih. Arep kanggo rai ndi sik tok urung gari. Niki sampe ngundi to, Mas. Niku medion nggih dalan anyar iki lho. Niki dalan anyar niku lho, Bu. Wong kula sing gadah warunge niki parkire. Wah, iya. Kok ya setel. Oh, setel wong kula gremone niki sing golek. Hei. Iso lagi sing golek malah. Gaya lucu banget sih, Mas. Lucu banget ya rupanya lucu. Ditumbas mawon kena geseret-seretan anake. Menawi lucu niki ndase saged pasangan, niki saged dicepot ndase.
wong das kok. Kene kena nggo dolanan kutuku. Kene. Das ditepok dadi jatenan kunci ning sepeda etek-etek. Lah sesuk lek kurau piye? Oh iya iya. Anu, dasmu ganti das truk ae. Eh. Apik. Lagunipun napa, Bu? Napa Bu lagune, Bu? Manut jenengan. Loh. Waduh, ngerti Mas. Wah, iki dangdut pop rock keroncong campur sari sepan. Apa iki kok sepan barang iki lho, tapok lho. Lah apa to dangdut, keroncong, rock sepan. Lho, lho. Maksudnya musik rock ngono. Napa? Dangdut iku. Nggih. Nuwun sawang guys do yo. Nggih yo nggih nek sinden kan para senior suaranya luar biasa. Mungkin kita hanya menghibur sekedar apa ya nyatu dengan masyarakat. Iya. Sebisanya. Mboten napa-napa lah sepeda iki kok sawerane to Bu. Iki opo to? Iki to Mas. Yo ngono ki wah sedoyo pun di borong lumantar astabrata kok. Ngono iki Mas. Tapi nek gak diwe? Yo njaluk. Mau kerinduan mamon kerinduan sih dangdut ya jan bulurah di ape di tengah ya iya kersane anget bulurah nggih jan padha mbak sami bodinya sama bodinya sami pokoke kaceke mriku nek pipis lenggah kula ngadeg ngono to cahe pian tenan lho Mas bedane asli kale kawe koporo kene kawe nggih ketok koyo ngono. Niki cor-coran beton Bu. Anu tau Pak Lurah nggih tumut to. Nek niku. Oh Pak Lurah, monggo Pak Lurah diunggahne pisan terus. Waduh, biar iki engko nek Pak Lurah. Sampai legah kasihan. Nggih, wah jan dipapak-papak. Mbak Turi Bu Lurah. Heeh, Mbak Turi Bu Lurah ben mboten. Iki meneng ora masalah sing mapak. Ini bulurah podo ya tak gandeng. Yes. Pipun bulurah. Alhamdulillah. Pantes boten? Pantes. Tangane adem. Halo. Piye piye? Jare piye lho? Tangane. Monggo Pak Lurah, monggo Pak. Tangane kaya tukang. Tangane kak napa Pak Lurah? Tangane. Tangane adem kados es. Traklo demit to. Pak Lurah sugeng dalu. Ya sugeng dalu. Alhamdulillah kali ibu mugi-mugi panjenengan sehat panjang umur. Bahagia selalu tutup asale momong warga masyarakat ngadi pira. Amin. Bu Lurah menika nyuwun lagu kerinduan. Duet kali panjenengan. Ibu iki mawon. Jenengan mboten saged? Mboten saged. Oh. Bapake mboten spek nyanyi. Oh ngoten. Spekipun sampe macul. Oh macul-macul sinten, Pak? Macul ibuke. Aku paculen, Mas. Aku paculen. Kowe kok ora tak pacul nak bacok malah. Kene-kene. Kowe saben-saben mesti ngruso idalan kok. Aku salah diperkaos. Aku takon macul ngono lho, Mas, aku. Aku paculen. Koko. Mas, aku paculen. Pak, paculen. Alah, paculen ketul. Apa kowe tak pacul ayo? Hei, hei. Hei. Iki piye? Apa kowe tak pacul? Sik ta kowe iki wong wedok kok cathokmu bal-balan. Ya kok ya ora apa-apa. Wong iki katoke Pak Lurah kok gendeng. Hei. Masalah. Cah edan. Yo, dandane kriduan yo. Nggih, nggih, nggih. Monggo Pak Lurah, mengke pacul-paculan nggih. Lha lah. Mantap. Mangga, dadek ya Mas Tris ya. Heeh, ayo Lek Tris. Ternyata Bu Lurah goyangnya Mas. Oh, hebat. Makane Pak Lurah mendel mawon. Bu Lurah goyang sing nyaduk rono, nyaduk rene Mas. Heeh. Pak Lurah piye? Menikmati. Menikmati terima beres. Bingung mau dari mana, Jek. Gak aku langsung ngomong ya. Ya. Cuman saya mau sebentar yang ngangkatan. Bukan apa-apa ibu ini adalah hiburan. Hiburan. Melepas penat ya Mas Mio ya. Setelah mama hiburan harus happy. Betul sekali. Kersane hidupnya bukan sepaneng. Kersane ngurusi masyarakat ki langsung tek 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 tek. Nah betul. Wong lurah ya sanggane abot. Nah. Bukan Mas. Oh buatan lah. Ya buatan bergari lemu. Oh alah, kalau podo ae bae.
Matur nuwun. Matur sembah nuwun. Sembah nuwun. Alhamdulillah masyarakat terhibur banget. Alhamdulillah. Terhibur kan? Alhamdulillah. Berarti bisa diulang ya? Alhamdulillah. Cek tahun ngarep nanggap YouTube nggih. Yo wayah. Nyuwun sewu tahun ngajeng mengke ngagem dagelan mboten. Tergantung. Nah, tergantung. Kapok wae. Ngapunten tahun ngajeng niku kira-kira mbetane. Nek iki butuh, Mbak. Lu sung-sung debok. Tata panggung perok. Nomor 1 ngeten. Penting saat ini jenengan menghibur dengan ibaratnya memuaskan. Kalau biasanya memuaskan mesti diulang lagi. Kuwi Mas Akbar. Oh, Mbak Manahara sering memuaskan. Tak puaskan piye? Heh. Mas Pak Lurah. Nggih, matur suwun sanes. Mas Pak Lurah, kulura nggih. Lah repot-repot, Pak. Ya napa to jenengan ki ya. Lah kok angel men to lerekane mane. Digolekne sing endi to ngarep dhewe 2000-an iki, Mbak. Lah ampun cah ya Allah Pak Lurah, bocah repot-repot jenengan ki apa to ya. Lah matur suwun baris. Iso tutul-tutul nih. Laris mas, ki. Iso tutul-tutul nih, ada kinang opo. Halu mas. Matur sembah nuwun, Bu Lurah, Pak Lurah. Sehat panjang umur, murah rezeki nipun. Alhamdulillah. Sembah nuwun. Ijih, Pak Lurah. Nganu ngapunten Pak Lurah, bener Pak Ucet. Alah. Lancang sih. Gulek ceperan mas, gulek ceperan. Menomornya tambah nak cerit ngomong. Wah, tapi Pak Lurah. Iki aku yuk. Gak tak pek dhewe Mas Mio. Iki are tak kene Karang Taruna mriki wonten nggih? Karang Taruna mriki wonten Karang Taruna nggih. Kula sumbange ya nduk, kene disumbange Karang Taruna Mas niki. Oh, ngene to. Kita kan ora. Kula sumbange Karang Taruna nggen kula, maksud aku. Aku ki tek kotak kene nek Karang Tarunane ora. Ya enek jelas enek. Enek-enek ya wis wong Karang Taruna aku dhewe ya nganggur. Oh, padahal dhek dhewe ya Karang Taruna. Ngene, masyaallah. Anu nyuwun sewu Pak Modenipun sinten wau? Pak Umar Janah. Pak Umar Janah pinarak lenggah teng pundi Pak Umar? Musola. Oh, musola. Neng oh Pak Umar teng musola? Teng musola. Ndongakne bagian-bagian ndongakne. Wayangane lancar. Jin. Biasane kene iki tak kami tuwani ya nyanyi. Mosok tenang kurang. Nek nyanyi niki iso wedi karo rampoke iki lho. Kok iso rampok iki lho. Lah opo jenenge? Iki ora rampok. Lah opo? Putil. Eh jajal Pak Manahara didampingi karo sinden-sinden Astabrata. Iya, satu. Eh iki timbangane ilang bentine ya. Ya. Alah. Padumu. Padumu. Kok jeglok. Aku mung yo ora nyanyi lho, Mas. Oh, yo nyanyi lali ya. Aku iki saking cintane karo Mbak Manahara. Eh, tenan. Saiki lho Mas Akbar senengane Ngantai tak gelo. Nanti, nanti mak kau tenang. Kalau mak iki le daganganku. Macam apa bunga? Modelmu yang menungguin. Mak kau. Iso sebulir. Iko sebab sebulir iko rontok. Iko rontok kabeh. Mau nanya apa Mbak Mano ye? Kilo tak dalan nanyar ye. Pendah dalan nanyar enak sing bodi ngono. Ora enak ya. Apae sak aku kabeh kok. Lagu arep opo? Lagune opo? Lagu mawon nggih. Heeh. Dangdut? Apa rock? Apa drone rock? Lho lho. Gak ngono. Oh gak ya. Lagu yang terkini aja. Oh yang in. Heeh. Apa kuwi? Siang Pantoro. Oh Pantoro apa? Oh Pantoro. Iya iya. Nang sorok duwe karo jenengan to. Karo karo anak buahku eh. Iya. Nah iki lho iki lho. Nah, Eru. Senengane iki. Pinang sorok wae. Liyane nek nah iya gage. Iya. Iki saya. Raja. Bulurah niki nggih kanca kula. Niki sami. Hei, ora. Asli iki wedok kok. Cangkemmu lho. Iya. Ketaran ah. Ayo ndang apa? Nganu e Mister Mendem e. Oke. Lah ora mendem iki. Lagu. Oh, Mister Mendem. Lah iya, roh aku nek iki wedok ora mendem. Apa? Mister Mendem. Ayo. Bukan roke, Mas. Hah? Iki lho, Mas, iki tak sumbang ning anu
bojoku iki lho. Sopo sutres ta? Eh, nyak. Cita-citaku kan pengen duwe bojo tukang son ta. Nyesanya. Kok dipuntiri lho. Weh, jan. Ciumse. Heh. Weh, duwe. Weh, duwe bojo tukang son dipuntiri terus. Penak keri. Yo, Mr. Mentem yo. Heeh, heeh. Dadak deh, yo.